neng ora sang ngucap arep bumi angus Karangkajembel ki bumi kelahiranku we, Mas. Karangkajembel ki tanah kelahiranku, aku lahir neng Karangkajembel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib berani Karangkajembel, sing wajib aku ku iso jaga Karangkajembel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karangkajembel, arep gawe geger Karangkajembel, ajange ora neng dadane Semar, neng dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Aduh. Aku masih ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah yo santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dinglek. Rupa kok kaya dinglek ya, Cuk. Bola-bali dilingguin. Nek ora masalah, aku tetap gelem kaya dinglek. Nah, aku nar dilingkui mangap aku. Ayo. Mangap. Wis tok antepi kowe nantang karo Bagong. Lai Kresna guyu apa? Bagong ini lho. Lasri nyawang, nesu kok sak arepe dhewe. Omongnya cepet ora jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warnane karo bawenane. Arwane karo ponakan Bagong. Aku wis ngentekne raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi aku arep kurang ajar karo Bagong. Oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Ning pasewakan sono maneka warna Puspiteng Udyana Miang Pandra Sarwarukma Ranggeng manik Nara Nara Wata Prabanyo kang su merat kenyaring tejo laliwa sisiring
Radit Om Om Wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mando mangambar ungas ung Gagaku gak sak dulito mel mel persasat kadidini kejugrukan mukir sari kelepaning samudro madu ngatasipun namung sak sudung kulo kemawon kerawan doro doro kulo doro pendowo malah sinuwun doro wati sinuwun manduro kiparang rawuh wonten ing karang kadempel iki enten apa to Gus? Lah kok Janur Gunung kadingaren. Ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upamiya kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Ndarawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden-pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Yoyo Kyai Semar. Pus ndak tompa karya bumbung penggaliku. Ora liwat pudya pangastawaku tampan ana Kyai. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat tiba sepodo-podo Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo, Kakang Semar kaya wis ora kukur kepenak praptaning Nata Ndarawati ning pendopo. Padusunan Karang Kadempel kene, Kakang. Sinuwun Mandura, bekti kula katur nggih, Den. Yo, Semar ndak tompo. Ora liwat pangestu tampan ana Semar. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula ngatur nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat pangestu tampan ana Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Wah. Dipol ndak tompo. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Tah. Nala Gareng Petruk Bagong. Karang Kadempel kerawan pepunden-pepunden. Aja ninggal marang tata krama. Aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturno bekti kelawan pepunden ingkang kepet katemben rawuh iki pono kawan anakku sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun
Yoyo Nolo garing tak tompo pengestu ku tampan nono sinubun Darawati bakti kula katur. Yo Nolo garing tak tompo pengestu ku tampan nono Nolo garing sinubun Manduro kula ngantarakan bakti kula kunjuk. Yo Nolo garing tak tompo pengestu ku tampan nono Darawati Darawati bakti kula ngiden. Nolo garing tak tompo pengestu ku tampan nono Darawati Janaka bakti kula katur. Nolo garing tak tompo pengestu ku tampan nono dipun sami dipun sekecaki pun anggere pun lenggah rasa kesusu to reng ayo mbakeke ratu-ratu iki gugup petro aku dipun sekecaken anggere pun lenggah yo nolo garing wis ora kurang kepenak yo nolo garing kaya ora kurang prayoga sinuwun Darma Kusuma bukti kula kunjung Gendoro yo yo petro ndak tampa pangestu ku tampan nono sinuwun Durawati bukti kula katur yo yo petro ndak tampa pangestu ku tampan nono nun inggih Sinun Mandura bakti kula katon nggih, Den. Yo, Petro tak tompo. Pangestu ku tampan nono, Petro. Lho pun dinggo jiman paripin dayana ning kasantosan. Ndara Werkudara bakti kula kunjung nggih, Den. Wah, Petro tak tompo. Pangestu ku tampan nono. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Janaka bakti kula kunjung. Iya, iya. Petro kantong bolong tak tompo pangestu ku tampan nono. Kula pun dinggo jiman paripin dayana ning kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggang Gendoro. Iya ya Petro kaya wis ora kurang kepenak. Yo, ponokawan kaya wis ora kurang prayoga mataku ana ing Karang Kadempel. Sinuwun Darma Kusuma. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Ndak tampa ponokawan Bagong pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sangat anggen kawula midadosaken jimat paripik. Sinuwun kersana. Kula ngaturaken bakti kula kanca nggih sinuwun. Iya, Bagong, pangestuku tampan ana. Lho nggih, sangat anggen kawula midadosaken jimat paripe. Sinuwun Baladewa bakti kula kanca. Iya, Bagong tak tampa. Pangestuku tampan ana. Lho nggih, sangat anggen kawula midadosaken jimat. Ndara Werkudara bakti kula nggih, Den. Iya, Bagong tak tampa. Pangestuku tampan ana. Ndara Janaka bakti kula. Iya, iya, Bagong. Ndak tampa pangestuku tampan ana. Bektiku katur ya, Reng. Oh iya iya di tak tampa. Pangestuku tampan ana. Truk bektiku katur. Iya iya, Dik. Bagong pangestuku tampan ana. Bapak Semar kula ngaturaken bekti pang bekti kula kunjo. Eh iya, ala kok eh. Beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene katiku Bagong pangestuku tampan ana. Mugi-mugi saged andadosaken jimat paripe Bapak Semar. Eh iya. Iya. Dipun prayogaken anggenipun lenggah, Pak. Eh iya iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggon mulungguh. Nun nggih, ngestahaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung, priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe. Meng nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko kok tak nehi sasmita nek kowe arep meladeni bendara bendaramu. Nun nggih, ngestakaken dawuh Bapak. Ah, sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos, upami Semar menika kadhak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Eh menawi mangke pinanggih kalepatan kula, kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran, terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke Ndara? Kula ingkang ngabdi pun Semar nyadhong dawuh, Den. Gegeng Semar, eh kula wonten dawuh. Ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Ngayantaka. Jernyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Darma Kusum lan sak kadang kadian rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Ngayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikan ing Kyai Semar kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para
kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darman itu meraping para Pandhawa Kakang Semar Kakang Nyontoko prataning Nata Ndrawati ana ing Karang Kadempel aja gelo rasamu aja lara atimu sayekti nalika semana aku prating ing negara Ngamarta para Pandhawa wis tata-tata bakal budhal lumarepun ing Karang Kadempel mula tumuli Nata Ndrawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan ana ing Karang Kadempel kejaba saka kuwi Kakang ngemuti lamun Nata Ndrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudang ing Kyai Nayandaka aku tau mbok mong ora ketang ngamung sedhela nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma darmane Kyai Semar minangka pamong ing ngomong lawan Nata Ndrawati mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jenggaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel Kakang Semar semono kabrataning kula dewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel mula jroning pendopo padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa Baladewa kepengin mirengake marang sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darmakusuma Kyai Nayandaka matur nuwun Den matur nuwun kula niku gumun wonten swasana ingkang kaya ngeten jagat niki wis kentekan wong apik donya niki wis kentekan wong becik saapik-apike wong mesti kesasapan watak ala niku wis dumadi enten Janaluka mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene speranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak Angkara Budi Candala lah kok isih ana satriya sing penggali kaya pepunden kula Pandhawa kok isih eneng satriya ingkang penggali kaya Ndara-ndara kula Pandhawa satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu mongko racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni adat saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan boten. Sampeyan pun dadi nalindra pun kekucah brana picis, sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar, isih eling kalih anak-anak kula, isih eling kare kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Sing tansah nyengkuyung dateng panjenengan. Monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing kedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula nileki karo kawula piye ta uripmu piye ta kahananmu selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh wae mesti dikethok-kethok ora diparingke karo kawula sing kudune diparingke wuto diketok separo sing separo wenehke kawula sing separo nggo blendhukke wetenge dhewe niku kaya ngoten niku racak-racake sak niki sing dumadi ning nek Pandhawa kula kok mboten ha niki lho sing marahi ati kula keloro-loro kula niki meng kawula lah kok dadi pupunden-punden klumpul Pandhawa tasih emut dhateng Semar matur sembah nuwun ndara matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sakiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara ketukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro
loro dadi 10, 10 dadi 100, 100 dadi 1000. Ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten lho, Den. Iya, Kakang Semar bener. Apa ingkang dadi ngendi kamu? Muga-muga pengendikaning Kakang Nayantaka bisa numusi. Kakang Nayantaka, ah nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasamunipun ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kula warga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning Dat Kang Murwedgat binerkahan Yuwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun ndara? Kakang Semar, supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake. Orum. Asiring samirana mrih. Sekar kadung ngas gandanyo weraras ernaning driya om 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 Kakang Semar, Kakang Nayantaka, tembang rawat-rawat ini bintu mbok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno nganti tekan talinganing surum opo pancen keporo nyoto Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel. Kakang moro diagi wangsulana pitakoning nalindra ing amarta iki Kakang Semar. Mangger yen niku sing kandha sapa ni? Sing ngabarke nek kula ajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ing ngus padha rasanan satemah nganti tekan talinganing Nayaka tumulyana piranganing punggawa Ngamarta ingkang ngunjuk atur kelawan panjenenganing sun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora bantu marang Kakang Semar, dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning nalindring Amarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka apa pancen bener kaya mengkono. Yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar, Pandhawa ora bakal wegah, Pandhawa ora bakal owel. Mesti sak biantu marang Kakang Nayantaka nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ning Karang Kadempel, tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya, apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong, apa wewanguning wangunaning bali desa, apa wewangunaning bali wismaning para kawula. Mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Punta Dewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyayine alus, angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sak mesthinipun. K
katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung woro-woro teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener, apa ingin dadi ngendikaku? Kiai Semar bakal bangun desa. Nggih, leres. Sak banjuri apa ingin bakal sira bangun Kiai Semar? Kegayuan kula bangun desa menika mboten bangun papan-papan sing endah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak karang kadempel, sak desa karang kadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku leng ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki, apike nggih kula becike melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to mang penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa? Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula. Kula niku mung batur. Nadan akeh sing ngendikake nek Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titi sing dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang monco negari, tiang-tiang lian kebrayan, lian desa, lian negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna. Werna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik, ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Kyai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mboko siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik mergo iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karang Kadempel niki. Sing kula gawe rukun Karang Kadempel, kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi limang kecamatan terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi provinsi. Provinsi. Provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten nindah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan padha-padha ngurmati tata carane pangibadah.
beda basa itu tunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Besok beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten nela? Niku sing kula jangka. Kakang Semar wonten dawuh. Ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka. Tobat-tobat. Kakang Semar. Nganti cumengklungken nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mangkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalaning negara Ngamarta. Kresna saguh sabiyantu dak marang Kakang Nayantaka. Weh lah dalah Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono aku saguh sabiyantu marang negara Ngamarta ning aku njaluk sesuk upama kanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih alon-alon sedaya badhe saged kasembadan aku njangkung kersane Kakang Nayantaka. Yang perlu kowe butuh ragat piro wae saka mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadyan aku gonjangkung marang kersane Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawi munggah gunung medun jurang ora bakal silak. Wah Semar, nadyan aku mbok dawi njegur segoro tadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake aku saguh. Matur suwun. Tentrem mati kula. Wah ya bapak iki nais muni digayuan kok ya ndoro-ndoro kok ya krasa ya tur. Tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike. Ha Tru? Ha iya. Wis lur-luran po Tru? Wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe sing apik ora lur-luran ora. Ha iya. Gumun aku karo Pak. Aku ya gumun kok. Ah kowe iki meng anu jenenge negongi ora aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar, aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon jegur segara aku ya manut. Kok ndara Werkudara iki ora tau adus wae. Ora tau waduh aram jegur segara iki maksude golek syarat srana kak bapak supaya iso kelakon penjangane sing mesti digayuhane bapak sing dikentikake mau iso kasembadan. Bapak iki nek muni ngono kuwi oh idu dadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese idu dadi geni iki apa sing dikentikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra. Oh, piye? Apa orang gleleng Pak? Sing perlu tak jejeke kahanane nggon aku Pak. Nggonamu ngopo? Wis nggon aku kuwi perangkate jan ora sik. Entuk bantuan watu patang truk ya mung disokke rong truk nggo kawula. Ngono lho, dadi patangi arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge iki? Kebahagiaan yang para kawula nek kebahagiaan kok dikecak kecok kecak kecok lek arep bahagia sok kapan kawulane iku kudu tak urus Pak. Wong-wong sing kaya ngene kudu disingkirake. Sabar didandani ra iso dope ilang kok padake ban wae dope ilang mula kudu dibenerke. Arep apik iki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawane nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tok cet. Iya. Cet dilang tutung. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tak kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedang eling ketokke. Engko sikik. Apa wis mateng tilik ana sik. Orang wong abdi adimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mer. Ha sebabe banyune lagi digoleke. Keduke. Apa asat e? Sumur asat iki banyu lagi digoleke. Sabar nggih Ndara.
Bagong ora dadi ngopo? Bagong ora dadi ngopo wis to? Ora sa repot-repot. Bagong ora sa dadi ora dadi ngopo? Ora sa repot-repot Bagong, aku sanggup biu gelas. Wah, gaya lho. Minuman kesehatan. Heeh. Ndoro-ndoro yo ra mung cukup edang putih tok ning biu gelas. Engko darane tawa lho, Tru. Ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun periksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabaya merga kegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabaya. Menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya iso gumregah, sengkut gumregut bangun karang kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Gundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan, gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula kula suwun ampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godhane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa, ndara Werku, ndara Janaka, ndara Kresna, ndara Baladewa. Iya ya Semar, aja kuwatir Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka Kakang Badranaya. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka. Nalindra mbak marwa sing sang katriku mulung, katriku mulung mangrembak ing wadya ngung, kurdo kuro reka kiri kiri ronang guna magawi oglari ro wang wang. Ong ong didhem madaning padukuhaning Karang Kadempel. Nalika semantun sami midhangetaken pandhiripun kula ra Semar Badranaya ingkang pungkasan ndadosaken legek madaning pendhapi ing Karang Kadempel. Padanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare meganten wardu jarwangeca nang durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mriku seban punamu apa to kang dadi tarunane ora ana macan prakrake gajah medho saka wandilan kejawi wonten satunggiling Nalindra gagah pideksa ingkang wantun miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan minggah madaning pendhapi galea-galea nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir jalu dalan sinong wati. Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak pombak ing samudra ambra kanggeng kawito dedenceng dencengan oh
mongso ora dolanan kelut. Iki kok malah ana nalindro sandangane ting srimbung ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandangane ting srimbung ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya nak tepung aku pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yakti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Kula nyadhong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Duh jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro kusik sak durunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar. Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya duda manangunung bojo gati juru diah punta prasanta kata ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Tobat. Mongko ing gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngandha, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan iki berbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lakon jebul marang aku ketemu. Lho, la ming wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki ming bali wis maning kawula cilik. Waladala jagat Dewa Bathara nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Monggo Semar mapan ana ning Nusa Jawa, aku mapan ana ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemen ketemu karo aku kuwi nalindra saka negaring Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak yo. Aku Prabu Kenceng Wajo. Kenceng Wajo. Yo dasar kepuronyoto. Kenceng manis wae kenceng. Eh Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga nang nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar Puranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar derajating batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Waladalah edian, edian. Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal sewu dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan edan kekuatan apa? Namung rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, ratu saka negari Mandura. Walah dalek, lha iku sing dhuwur demat yo. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara.
Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Neng negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone Dedaya liwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangger yen to. Kawula sampeyan iku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan iku sing dadi ratune kawula sampeyan kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku butuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sak karepe. Arda majang Werkudara ya sak karepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu, aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawi bawa Cakrawarti Mbah Udendha ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudharo. Iki termasuk nganu, Reng. Termasuk apa? Pemain bal, Pak. Gusno. Turu apa, Reng? Heeh. Ayo, mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk kuwi banter. Iya. Wah, edan-edan. Yo, Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mulo sangganing para satriya-satriya pepethinganing para satriya mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya biyo-biyo. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun-nyuwun prisa. Sinuwun Prabu, sinten wau Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu panggulan jagat. Nggih, Prabu panggulan jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar, wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ke taman pagebluk. Negaraku akeh dikepan welaking Jawata. Kawulaku padha kasang saya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ke taman pagebluk akeh para kawula ing kekurangan sandang pangan bekasan landang lara, sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh sing padha tekaning mati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba, bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa, Brata. Tapa Brata nglakoni sare narite sesemek ron raja ngola bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala tumajati jati tengah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelema, kowe tak boyong ning negaraku ora ketang mung sedina sewengi, kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negaraku. Batasari, Mbak, ya prajaku. Mar, yen kowe kepengin njaluk pituka napa, kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar Kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budhal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrung-magrung. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Yo. Jarikmu wis ora wangun dinggo. Ganti jarik sing prada, Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sakurungan jago ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi. Supaya uripmu tambah dawa watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumomo, panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita iki. Nah.
ning yen kowe njaluk ijol wujude lemah pirang hektar bakal tak tukokake watun kowe gelem tak boyong ning negaraku Mboto Sarimba. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku ing Mboto Sarimba, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mboto Sarimba. Tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mulo dinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngrudo paribeksa lawan kowe. Aku ngrudo paribeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ning negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa karang kademen tak bumi angus legane atiku. Sowoi aku ngucap bumi angus karang kadempel kok ana menungso matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Lek no mripatmu gatena gobongmu. Putrane Ndara Werkura Raden Antasena. Gondene kok cuweke cengle. Nilai sedelo. Moh. Ala moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki akeh. Akeh kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Loh, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki aku aja tok anggap bergurau. Atau aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani karang kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong ngilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongen ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Merga kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempo. Kapolsek kok wetonan shopping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbok nek ora iso crito iki rasah crito gong. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngopo cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapi nae dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arto boyong-boyongan ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Neng ora usah ngucap arep bumi angus karang kajempel. Karang kajempel ki bumi kelahiranku we, Mas. Karang kajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng karang kajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib belani karang kajempel. Sing wajib aku iso jaga karang kajempel. Nek ana wong sing arep ngosase karang kajempel, arep gawe geger karang kajempel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, wow, jenenge Bagong. Waduh. Aku Mas ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah yo santai ora. Wah, wow, Antasena dapure kaya dinglek. Rupa kok kaya dinglek ya, Cuk. Bola bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetap gelem kaya dinglek. Tenan aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ayo.
mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagad dasar kepara nyata. Arep nang kene iki oke satriya, satriya oke Nalendra. Neng kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuya nang pundake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek upamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladah. Jengengesan. Kandhane malah. Mangan opo kok gumoh-gumoh? Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan? Kowe apa aku sing bakal tekaning pati? Kowe mati aku Mboyong Semar. Aku mati, Semar Lestari mapane ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Udah ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandang karo Bagong. Lah iki Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lah sri nyawang nesu kok sak arepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenan. Pono kawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsu Bagong. Dadi nek aku arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile ndara werku ndara ora mati derajat. Modar we. Ana centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Kowe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangkah tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahi Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon. Kula mboten dak, kula mboten akon sampean, aku mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang iku kalimat perintah. Berarti sampean kulakon. Nek nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara apa ana kalimat perintah? Ora ana to? Wah, ampun riko ditandangi. Sing nantang iki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amin padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celek.
kapusan karo Bagong. Eh lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jama-jama iki dadi bablas. Iya. Monika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggu tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong lanang panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakabeh naik dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dalu ra balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau nipe Bagong. Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki ndoro Werkudara. Nggih terus ndoro jeneng kok. Oh, apa-apa Mbak Witruk edan ora. Ampun sare. Ora bedo. Lah kok gagap-gagap to. Mak teratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Arep. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jire iki. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayue kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan kok. Nah tututi gong-gong rasa itu rasa gong rasa di sana lo rasa lo sabar taruh bendoro kok semen tak lo mangkel aku gugu karpe dewe aja tak pisah lara di keplan Ndara Werkudara aku ya gaya masalah gaya masalah apa aku ya itu bener aku ratuk penging mbok doyak kono ora wani. Ora wani kok dadak. Ah mau tak tutup iki ya ming kanggo acting kaya mudharo kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindhu mesti gawe rame. Ora ono aku takokke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Eh sinuwun. Kula wis matur to. Gegayuhane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindhaipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku ku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane lae do metu njaba. Iya, iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, iya, panakawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kajempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu
kenceng bojo karo anu ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya nggih. Ya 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 karo calon karo Petro barang ya Tri. Ayo. Ndak nggo dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dirakan manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar. Ngistoke dawuh sakwontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Uwes Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Heeh. Ora ana iwak-iwak apa ta apa. Ana siji pupu tak icipin tak e, Pak. Akal iki nggo aku we. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula. Sarwiya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggihya yuwono. Iya Kyai Semar.
padatan kawusa manjing wonten telenging Karang Kadempel. Menawi kanthi kecapan lika semen Sang Prabu panggulan jagat ingkang wis prapta tetapal wates tepining Karang Kadempel. Kanggro sesumbar lindhupung mikunjing kumaludha kuntur getum ngong lumebak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ngong wonten dawuh sinuhun Nawi sanggane pura Wadyabala. Kewareng ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cimadung dawuh. Nggih, nadyan kula tumenggung. Salukat katun Barat Cimadung dawuh diwaji. Nggih. Sapirangan Wadyabala saka ing Bata Sarimbak. Dina samangka jendhok kendhane kula dandanan malah kepara kencengono. Merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi. Lho, sinten ing matur Palangi Paduka Gusti kula ingkang sinuwun? Ora ana lek coba mung atmajaning Kru Rasemar Badranaya. Ingkang wani sekecap pun sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gusti Mu Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Kru Rasemar diriwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula jombok kendhane mung dandan kepara kencengana dina samengko ketapno para Wadyabala. Kawinan bumi angus Karang Kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nuwun ngestaken dawuh. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ngong ora ngono magawe gelari rawang bang ngong sapa ana satra kandhet ngeyayet bringa sing ulergeni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa aran iki Wadyabala andaning Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata sapa lho dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra tumenggung Prawara Kendra dasar kepara nyata kowe sapa
Senopati Ndorowati Raden Haryo Setyaki. Raden Haryo Setyaki, ayo di Semar bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projing boto sarimbak gone ke taman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bawa kiwa tengening Setyaki. Piye kena boyong Semar watune iso nyempal bawa kiwa tengening Setyaki. Babo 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 rowo wani ana sing tawedeni apamu leno mangen tebak dadamu kene marganing patimu sing leno prapteng lalis monggo prawuro kidul. Dadang Oi! Hey.
resmaning jajalanan sukertaning bawono iblis lanat wala lako tadi bubar mawut perjuritku raiso dikukup mungsu wong karang kadempel mongko mung kawula alit ning pancen diwangi karo satrio satrio sing dimong karo Semar Badranaya apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban iki Prabu Panggulan Jagat ayo aja maju mbok siji maju bareng ngono legane ati Raden Setyaki, Raden Setyaki dasar Boronyoto. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Ndi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Boto Sarimbak. So boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkai kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkai kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsu Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Rasah kukian bepangal. Gini, panggali batu walan. Sambat oh, ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolayo apa mbok anggap wong loro saudara telu surban. Ayo, iki Prabu Panggulan Jagat nalindra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing tokku gaman apa? Ndara Senjaki. Wungu Ndara. Sampeyan iku senopati negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembodo li maju nomor 1 kok main dicokot ratu kaya ngoten kok ndur ora eling Purwodasira niku nek cara kula isin. Wungu Den. Setake tinunun kadhanira wirang tumandang. Setyaniku karwaniro Om Pitru Nun ora ngerti sangkan parane nyokot karo jagaku nganti ora eling wah Ndara Werkudara ngamuk lagi sumbar-sumbar sing kadohan crurut jelek dindleki sirahe ratune mau nggih mati apa ora mboten ngerti wong waduh mati aku Ndara Werkudara melayu mereka nututi Kulapati ndonga ngono yen perlu dikrubut tak krubute karo Kakang Mas Yudipati pun monggo mawon watone ngkarang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndek terus yo yo terus Raden Werkudara sing mau tak takokke karo Semar Badranaya dasar Boronyoto Prabu Panggulan Jagat piye kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki ayo semingkiro kowe aja mek aja bakal boyong karo Semar Semar wis kondo ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu kowe semingkiro piye semingkir semingkir yo aku gelem semingkir
watone Sambaya karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumraing menungso. Dewa mudun wae aku ora bakal mundur sejangkah. Pake gong tak mut ndak sih ratu wong gragas sapa-sapa dicokot sapa-sapa dicokot ndoro werku ndoro dikapake aku weruh terus ngantem ndoro werku ndoro ora apa-apa kok ndur mak cekel nggon gulu ndoro Bratasena nganti ora eling dilingke gong gah kok mah iki nek dilingke ora eling terus notok e. Bawa wes rasah ngeling ke, eling yo karemu ora yo wes. Emoten, Gus, doro warku doro emot. Sampeyan iku satriya pengpengan mau dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglitakne cara kula isin. Eling doro. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Hehehe ngaku siapa lo? Awang perang ini malah dilengke kaget terus yang ngarep kue-kue terus prak lo lah. Aku siapa lah? Ayo. Aku malah ini rasa seneng karo ndoro werku ndoro. Sidik-sidik ngampleng, sidik-sidik ngampleng. Apa dia ini terus wong top no babi? Terus aku dianggap main wong kere, main wong kawula mengabdi terus ndase nggo keplak-keplakan babe. Oh, gepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sopo? Werkudara. Upamane Werkudara iki ndoro Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Mergo dhek iki gedhe, gogoh perkosa. Aku nek arep menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nothok ndasku nang pedukan karo kadhepen mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha ya ora padha lah dhewe dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Ra bar adus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha ngono antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petro. Petro apa aku? Petro. Masa karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha. Iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun Bejo Cilaka Bunga Suha tak rampungane dhewe. Wah, pono kawan edan. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak-plak kok kalih kula. Sampeyan ora plak-plak-plak-plak tak ngelamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Ya sak kepenake dhewe ora. Nek kualat piye? Aku ngerti cilik amu nang kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan ndelekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora mikat to. Wis melu kowe wae lah.
Iya kong, ora mempan lehku. Anu kono kok makon, aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat ojo nyokot karo Werkudara, ayo adu tangkep ojo. Ora tatanan kekuatane ngedap-edap piye. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dodho sesek sumrepet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadhai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tiba nih pusaka Candra Wirayang kowe nggelek tak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati, nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Perjurit. Pondok tangane krincung sikile lebokke paku jalan si Werkudara. Iya. Sawang saka kadohan adian aku durung tau tepung nanging kae ujare ngakeh padha nyebutake entuk kae Raden Janaka satiane bagus gaya teja pengawak tirta pamrujenar kaya kencana sinanglik kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu njo dipati wae. Pusakaku ora eling purwuduk sina kowe Janaka alah dalanan kowe kondang dari lelangin jagat lan curing bawana ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Perjurit iki lebokke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu. Thank you.
Prabu Punto Dewo. Inggih sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadhah wadono. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Mbota Sarimbak. Sinuwun Prabu panggulan jagat. Krono kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping rumana Madyalaga kawon tanding kalen jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sak mangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Wah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adhimu sakulon Werkudara putrine Janaka ingkang wis tak rangket. Ingis podo tak bondo, tangani tak kerincung sikile, wis ora iso nglawat. Babar pisan monggo, kulaturi bondo, ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalno kalian poro Pandhawa sanesipun, lajeng sak mangke ginanipun menopo menawi kula gesang menika namung ijen datan poro wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang sun Prabu panggulan jagat. Hei, prajurit! Bondo, lebokke paku jalan. Ayo, sapa meneh? Terus mlayu-mlayu ning ngopo? Matur Ndara Baladewa, sewu lepat diagung mangsami nggih, Den. Yo, ene ngopo? Piye kabare peperangan jroning Karakadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu panggulan jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ene ngopo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih, yo. Kula mujak atur ngesanipun Sinten Prabu Baladewa. Yo, piye? Ini kok semantan kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu panggulan jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo, sabanjure. Eh, dumadakan sareng sami aben ajeng. Nggih, Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngowo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara Ndara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iso apa? Apa, Gong? Panah, painah ora. Sing ape ta? Panah. Hah? Panah. Panah. Heeh. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu. Telas. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancaraimu. Yo, wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kok pikut musuh. Eh, iblis lanat. Gugu ngarepe dhewe Petrus mikir ora atune tak golekane tak ajare legane ati. Ning mlayu kok dadak nyampar rai lho.
mesti kulino aku lamet ya ngopo iki ora dadak nendang barang ora nendange ora bener tak paske moto entuk pipi aku tegelun kowe kok nek ngepaske moto iki men sak kalu hati-hati ya gong iki muga-muga Ndara Baladewa iki iso ngrampungi karya den ngatos-atos Ndara Ndara Mandura Prabu Baladewa aku ora butuh Baladewa aku ora butuh akhir Ratu Mandura ning arep ngilani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket Baladewa kowe arep mbrani karo Werkudara Janaka karo Puntadewa tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati ning tak gawe kewirangan gonmu urip ana ing alam padhang saka panguwasaning Kyai Candra Wirayang Baladewa kaya kilat kesit pindho tadhit rambaing jemaring Kyai Candra Wirayang nalika semanten uta Mandura datan graita kenging dadane panandering mangke mboten sirna margolayu nang kepareng jawata ical wujuding nata Mandura ana wujud sardula sak gubuk penceng gedene kagiat kadrakarsa sangya para panakawan wau maning jajalan sukertane mbawana wah menungsa licik kowe panggulak lan jagat durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya mrene yo ya menak juweng-juweng kuandamu den ndara kenceng yen den Petro ngopo Petro Petro ngopo sampean kok mboten krasa sampean le tumbas jaket teng pundi jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu nggih ning sabar iki mengko nek sampean ngerti niku mesti sok kucinge sapa ya Tru kucinge sapa dengkulmu mlocot ora apik iki anggoda anggura ngarani anggora kok anggoda anggoda iki munyuk kok ana sing ngriwu-riwu lho ha iya kae anggora oh gedhe tenan iki jumbo iki kowe ngerti ora gong iso apa gong mbuh den piye ngerti ra lho kok iso ngono-ngono aku dhewe ya ora ngerti ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru mana selang iki apa kaya ngene selang biru macep ngono. Ndara Baladewa kok iso wujud kaya ngene. Dikandhani ah. Mesake nek ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilan pengilan ora le? Nggawa.
pengilon nongotan bunder ya lu cili. Kok nggak kau yang nutok ngapa ke? Tak tahu ini neng sandal ya. Oh, neng nongong itu tak ngekik sore neng. Gue nginceng ya. Aku biar seneng aneh ngono kuwi itu. Kelingan zaman semono. Tahu konangan dikeprok bukuku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kowe. Ayo Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku tadi koyo ngene iki piye Petro? Lho dhewe yo ora ngerti. Sampean geng-geng panah nesu-nesu wau terus ngerti-ngerti nonton kebul makbul hilang wujud yang jarang bola dewa wujud macan. Waduh Petro hati aku lagi aku raiso bali neng mandur oleh wujud koyongan ini ini piye Petro ah raja wajah radeng meratunya ya dikto ya tenan iya kong mana menurut aku ngulek sirkus iki didol ning sirkus payu larang to. Eh tenan to. Macan bisa bicara. Bagong tak kletak dasmu mudhar ora aku. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu kok didol ning sirkus. Sirkus ki opo? Rasane dijelaske nek malah nduto wektu. Ngeten mawon. Piye kowe, Tru? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalarane apa lan kudu kepiye? Niku sowan bapak. Bapak yakin iso mernake kali Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya wis bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan bapakmu Semar nggih. Semar, aku tulung ora wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Eh. Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah, kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan ora wujud dadi sardula kaya ngeten niki. Blegegek kugek sak dulita mel mel Semar mati aku tulung ana Semar aku tulung ana Semar piye kanane kaya ngene iki nggih nuwun sewu niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niate diwirang-wirangke karo panggulan jagat pusakane panggulan jagat pancen digdaya nopo sing dikarepe panggulan jagat iso kaleksanan iso kasembadan ketitik sampean kena pusaka iso dadi sardula kaya ngoten aku ora iso bali nang negara Mandura aku tulung ana Semar aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi ini wujud nata Mandura Prabu Baladewa nggih ning enten syarate syarate opo miturut petungan kula sampean iso dadi Baladewa Malik wujud menungsa lumrah nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi ndara kula katelune ndara Puntadewa ndara Werkudara ndara Janaka le dikunjara kare panggulan jagat nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari ndara Puntadewa ndara sinten niku Werkudara ndara Janaka kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune lha iki sampun nyuwun pangapunten kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase aduh mati aku Petro piye anggen niku kudu dileksanani goleki mawon mula sampeyan mang lunga saking mriki mang goleki temu didurunge Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka le dikunjara kula kanteni anak kula Petro nala garing Bagong
supaya sampean aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriku mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggulan jagat. Petruk Bagong daramu iki turno. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudun derajate. Heeh. Mau ngetutke satrio saiki mung ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngleh ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kok kaya aku pangananku kaya menungso. Oh, nggih mpun, soalnya mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus mang maem ayo cilaka ta meneh terus. Ayo. Pun monggo den kula dereaken. Ayo Petruk aku turno. Monggo Gus kula dereaken, Pak, kula tak ngetutke semanu napa macan. Eh ya sing ati-ati jaganen. Aja nganti dioyak-oyak wong ngarang pradisan. Liwong penggaring kula Semar Badranaya. Nalika semanten sigra amendhet sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantawa. Hical wujuding sumping Lombok Abang. Wentek ana wujud Kyai Semar. Jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku, kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe, kowe manuto aja selak ya. Mesthi wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing atase Semar pengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kang kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungso-menungso sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teko laden ana aja nganti gewok-gelo atine ratu kae mau. Yan kowe dipageri karo menungso-menungso sing padha tresna karo kowe nanging nyatane kabeh ora ana ingkang mangga pilih mungsuh aku. Suar. Dina iki kelakon penjangkangmu bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku ilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumal gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbi ora bakal sirak. Ayo tak boyong dina iki rekane aku. Oh.
miat langaning kalang gwana gelar pandaan muncar tinun lir kekonang surum sorote tan badang om om nolo garing dalem den Petro wonten dawuh ndara Ponokawan Bagong wonten timbalan. Wah rumangsa bingung rasaku ndak kira gampang apa ya menyang didunungi para Pandhawa ning kepikut mungsu lah kok tinemune angel digoleki nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandine ora iso ketemu kalawan ingkang gak upadi ning nggih ampun lokro tetep kudu ditutuke. Napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelemlun utuke. Ha nek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih mpun kundur mawon teng Mandura mboten sang golek Indra Pandhawa. Lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya. Miat langen ing kalangwan aklar pandan moncar ong tinon ler kakonang surum sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing yen to pancen kaya mengkono ayo nolo garing Petruk Bagong goleki meneh menyang endi papan dunungi para Pandhawa ngene iki mlebu teneng ing pakunjaran monggo Gus kula derekaken monggo Den uta Pandhawa tata Gatisraya Hey.
Semari koten prayitno semuriris semuriris eko balik om om Bukulun kula ingkang sowan. Iya. Ismaya, ulun mus mangerteni kita ingkang abiyantara ning ngarsa ulun bayana parigawe apa Semar. Lha niku namung badhe nanjihaken ing atasipun. Kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dateng pun Semar nanging ngembet dateng pun den kula para Pandhawa. Semar, yakti apa ingkang bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kelawan para Pandhawa. Ponokawan kuwi tetunggalan kelan para Pandhawa. Mula kang sangka kuwi Semar, Pandhawa kudu wal saka bebaya ya mung kita kelawan Nata Ndrawati ingkang bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sengsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra sabrang ingkang sowan nono ing ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel, yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggulan Jagat, yakti kita bakal ngerti sapa to sejatine ingkang wis wani ngiri godha nglawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lirgin canging risang mawe gandrung. Lala jengangin kulo saged rampungaken kita aja pisah lawan Nata Ndrawati, sebab Nata Ndrawati pujangganing Pandhawa kita minangka dadi pamomonging Pandhawa. Loro-loro kita kudu manunggal dadi sawiji moro kita inggal muduna ning jagat golek ana Nata Ndrawati sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibondo dening menungso ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit kulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndrawati, yo Kyai Semar. Karang Kadempel geger kok sampean mboten ngetok. Mergo aku wis ngerti ora ana ingkang bakal bisa ngasorake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Koko Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut. Lah Kakang Semar saka tindak ngendi? Sowan Sang Asih Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadhang tumanduk dhateng kas Karang Kadempel. Sak banjure panjen niki kudu sing ngrampungke sampeyan kalih kula. Mongko para Pandhawa kepikut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kelangan Pandhawa dalem. Bang Wangaruna
katine trane nganggo rapo sadaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing konglir wuwu sing pini panca nalika semanten Pandhawa kinunjara kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan bila datan kasat meripat datan wonten kenganuk wonten mriki papan dringing para Pandhawa praptaning Sardula. Pedro, wonten dawuh ten. Dina samengko wis kecandhak menyang endi didulungi para Pandhawa. Sampeyan niku ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun. Pian ditonton nganggo netra waloka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat mripat. Mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepunden Pandhawa sinuwun. Mbok jajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jarene bapane sampe sing ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi-wingi ndara. Kunjang Kanjeng Langit kalapalapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura. Temah jebol punang pakunjaran. Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi-wingi. Waduh yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang paduka. Anggen kula anggen mutus supados saged kalaksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangih kula badhe wangsul kados wingi-wingi. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Yo, Werkudara padha-padha. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yo, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa ya. Nyatanipun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Iki Yai Kresna, iki Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Welah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Anggep. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk nang karep kadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Yai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dene Janaka supados kadherekaken wangsul tawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Amarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Syadi bakal tindak menyang endi lan apa ingkang bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya Nalendra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo, Yai Prabu wonten dawuh. Monggo kula dhelaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene. Oh, Koko Prabu. Thank you.
ora weruh Semar. Kondange kuwi wong waskita, kondange kuwi wong awas. Kondange kuwi wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane, kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelangkon penjaga kono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Wah, panus maning jajalan. Lah kok dadi diapusi ya? Semar arep tak pateni wujute sumping Lombok Abang cetha gaweane. Amuk legane asiku. Ya! Wong ireng takon karo aku nalik Dring Durwati Prabu Sri Bathara Kresna kowe Prabu Panggulan Jagat yo ayo kowe saiki ngejak apa wis entek Senopati karo Kadempel sing isih ming nata Durwatu jadadamu parang kowe. Ora tatana gugu arepe dhewe ngina karo Prabu Panggulan Jagat Clorong Candra Wirayang ambo sakenane sapa woi. Dek ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bongo dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Eh arep apa? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekeli. Ora iso. Ayo arep apa? Lho, lah kok tadi maraku dicana. Waduh. Wah edan, pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to, yo. Candra Wirayang tak balekke, balekke. Ayo. Waduh. Wah. Tinujahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat. Nalika Semar tenoyan ayo Baskara Tirimangsa sirna margalayu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggulan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Sang Kancing Langit kelap-lap katon lir kincanging risang maweh kantruk. Atobat-obat. Kakang Semar. Fium piye iki lha kok dadi cabar nggawe. Sabar ya kala sabar. Tak temu nggih karo sing kawogan, kala sing kawogan. Aku selak luwe. Iya aku ngerti. Durga iya Kakang Semar nggih. Ngopo kowe kok dadi panah bareng? Dipun nangisi Bathara Kala sepatus kula padus tedha. Mong
nyatanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhu menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Lah, lah terus aku arep kok pateni. Sir kula kados mekaten sepatus kula gamelan dipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya angeh kelakone. Apa Semar wae lak pangane kok sik kok kala kuwi mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. Lagu terus piye? Bethae Durga jak bali. Jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampiak-ampiak gawe patring pundenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula karang kadempel gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke. Atau mana? Digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Dia balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nongko kene aku mbolo geni mungsuwe Semar nyuwun pamit ya nyuwun pamit. Satrio gagah Wara Gudoro. Wis apa? Tumenggung Prawara Kendro. Ratu Gusti kula tak kedhepake belani aku. Madangi jagato mungo-mungo sak pucak ing wukir marebak bangsu mirat keneng soroteng surya mikolan gunung gunung sedaya pun ketinggal padhang kutha rencana ing badhe ngganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir awi tetunggalan manunggal Nayok Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saketipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem nirboyo nirwikoro Durga mendak kula sirna lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Yo Semar purnaning gati sura sudrajan ingkang retsuh brasta kaming olah Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih ndara